Hmm. Yo, Iki apa iki? sing kuriyen Sampeyan cita Ngopi ya. Yo yo Midura. Dura Daruma ya. Ya Da. Midura. Yo Iki gane-gane. Sing kae dhisik. yo Iki we. yo yo mi ndi? Iku sing kae lho mau. 1 2 3. 1 2 3. Pak iki lho Iki lho. Yo Midura, Ya Midura Darumaya. Darumaya. Ya bener Pak kono. Yo mi duduk iki anu niki. Oh, taring tarung. Mi Dura ta yo oh mesti oh. duduk nek du nganggo suku iki taring tarung oh. Yo mi do yo mi do ro Satunya. nganggo anu oh kabeh iki yo mi do Ya Midura. yo mi dura Midura. Sing iki. yo mi do yo nganggo tak apa lah Oh nggih dereng genah lho. nggih